Lepas iki mau aku golek tomblok, arep tak jak ning bengkel. Ternyata bengkelnya tutup. Lah iki bengkelnya ternyata wis nyapa to dina Jumat tutup lho. Anu Bos, yen hari Jumat to wae leren. Fokus ibadah bab sangu. Jumat iki jenenge kok nang omah jare. Nah. Jumat piye kok? Jenenge kok nang omah. Jumat jenenge kok nang omah. Bar jemaan kan jek iso to. Istirahat Bos, ngarane awak. Lah nak Minggu? Minggu tetep buka, ready. Oh, Minggu tetep buka berarti ijole Minggu Jumat. Ijole Minggu Jumat ya. Enak. Ora enak kuwi lho. Piye terus iki? Tuku kampasre marem-marem. Lho, kampasre lagi diganti kok bokon digantine mungkin lepas kuwi. Wis entek Bos sing arep, Bos. Kok sing arep to sing belakang sing anu iki. Sing belakang kuwi ya entek. Lah kok ngerti mbok pasen entek kuwi blas ra garuk blas e. Lah ya kuwi. Tegel paling midrone. Lepas paling. Wong sing ganti kuwi karo bendot. Lepas gak ngono. Nah lepas piye? Ku soalé motor sepot iki nak dienggo wirawiri timangku gawe apa? Sekupi gandol telu ae. Blas ki sing blas pedot. Pedot celeng. Makane kowe njupuk alat iki gawonen motorku gawe rem ngarep tok. Terus ki piye? Tuku kampas rem ngarep guri. Karep busi. Dang tuku. Mbok garap ning ndi? Gampang kok, Dang. Purwadek. Garap nang Purwadek. Sing anu dukawan garo. Tuku ning ndi? Dan dulu. 100 ah. Kurang dulu. 100. Nah. Lho, sing tuku kuwi gak jowo ukurane. Kuwi lho bengkele. Aku. Heeh to. Ngono kok rita itu wae. Wis tak tunggu karo ngene. Pesen kopi anu, Duk, pesen kopi, Duk. Ya. Kopi rokokan ning ngene santai karo ndelok. Eko Cukur. Kiki Mbok Cukur model apa kok? Model mbok ganti. Model pesawat teh. Model bendera. Model pesawat, Bos. Mas Eko iki tukang pengas rambut, Bos, di ano desa Kenongrejo tepatnya di sebelah warung bandara. Ini mepet-mepet warung bandara. Tapi naik bukanya jam berapa kok? Jam awan. Awan ya? Berarti warung bandara urung buka. Kowe yo warung bandara buka, kowe urung buka ya? Belum. Go. Warung bandara wis tutup aku buka. Buka ya. Gantian Bos MPR. Oh, gantian MPR Bos iki, Bos. Iki warung bandara. Rene Seduk, Rene Seduk. Ya lupi tak goleki dia mau. Iki warung bandara ning kene. Bos. Katanya jere aku ora tau mampir ning warung bandara, aku sering mampir ning warung bandara nggone Mas Eko iki. Ngono lho. Tapi ora iso ya lho. Ora ndemke aku ning nggone amu ora enak. Depan aku. Lagi blejet. Usung-usung aku blejet. Usung-usung apa? Usung wit. Wit telem. Ki engke tak goleki kowe jere ning nggone Purwadi ngelasno tak kon ndandani kuwi lho. Terus aku ketemu kancil tak kono kok nalat kuwi reme renek. Terus apa pingke kampas ngarep guri. Cecol remen. Engko sing garap kowe ben anu nekno. Kok malam jauh cu. Iya. Ya tau gak apa-apa ben garap cu. Ben garap bentuk ya karo kowe ya. Kowe sing ngiwangi ya. Lha ben oleh bayaran apa ora? Ya. Ya garap no. Bari sing garap kowe. Kowe jangan pesen esek kono. Pesen esek. Karo Luki. Pesen aku pesen kopi. Ayo susu. Ya apa nanti bayi tadi ya singgung. Ya ya, ngegore nih, ngombe nih. Ya ya, beker. Ya, wes. Kita ketemu anak-anak Kenongrejo modeling ini ki Bos. Ini mak, ini tadi motorku rusak Bos. Motor sing tak nggo jaranan. Sing biasa tak nggo riwari-wiwi. Kanggo angkatan. Riwi gak enek. Karo ora iso stasioner. Mbok nyapa? Pokoke engko arep takon ngobrak ngabrik Luki Bleduk. Kan Luki Bleduk juga bengkel to, Bos. Banyak anak-anak Kenongrejo itu sing iso apa otomotif, kok otomotif to apa mesin, mesin. Itu ceritane. Sumpah wae nek ben iso ombemu koyo ngono kuwi lho. Masalah ngene. Susu apa kuwi? Susu teh. Susu teh. Kok malah lemu? Ra gone 9000. Nang ngene apa suplewi sak segone.
Lah nak iki nggone dodhek. Yo ora ro, tak apa-apa. Lho ora biasane kowe nak tuku dodhek pira? Ora tau tuku. Ora iki tak teko kowe karo bledug bar kon tiduk, mbok sak nendi? Sengi wet palem. Lah karo nol kelaste. Sire nggone pongadi digolek nganti kesel. Goblok iki. Sik, sing ngomong nggone pongadi sapa? Kak, iki ngene. Aku takon kowe, anggere tak golek ning omahe kok ndelik kuwi nyapa? Ndelik piye to? Lho buktine to ora tau enek kowe nak ndelik. Buktine ambil dolan. Lungguh to lungguh sing pro, lungguh sing pro. Iki lho, aku takon. Iki apa desa diur? Pesen bubut lho. Modelmu kok sa bubut. Ora tak tekoi meneh. Kowe jembali ning pilangan teng ora? Jembali ngene bos ora? Wis gak ya. Wis nang omah ya. Sumpah. Salah. Tapi tenan ya. Kok ngeyel to. Lho, kowe engko timbang tak rangket tak blok nganggo kayu anu, kayu randu. Enek kowe randu ning ndi? Tanggung rante kowe. Aku yo ora ati yo menenge kok. Kok. Tak blok tenan, tapi wis wis kaya anu adi. Piye? Sandal. Sandal kuwi gak ngene. Dadi baut nganggo apa? Dilem. Telek, di, direk. Gampang nak ngono ya. Ditali rek. Mbok lem. Ya. Idune iki ra lem to. Idune kuwi walet to. Gak tekok pisan kas jik bali nggone bos umpar kowe. Ora. Ora ya. Tekut laktor dene. Terus jere kemarin nanti sakoe laktor urung ya. Mana? Ya urung ngono kuwi kabeh proses nyapa to. Angger tak goleki mesti ndelik. Kowe nyapa to nak tak golek ndelik kuwi nyapa kowe aku terus terang e. Emoh di vlog apa wedi nak ditempiling apa wedi nak kon sekolah apa wedi nak dibanduli waktu terus dimplungno gedung. Ra ngono je panggam ga. Apa? Nyapa ngono lho. Kok ndelik nyapa? Ndelik ndi ta ndelik ndi? Lho buktine to tak paren setiap aku marane ning omahmu kowe tak tekokno gene. Ya dolan. Dolan wis tau. Wong urip iki dolan lho, Bro. Tau bengi ora enak. Ujote karo bedok yo turu rene utama. Nek kapan dok turune utama? Dengi. Dengi jam piro? Ya wis sore, ya wis jam apa jam 3. Tapi karo aku terus. Tapi sing jelas wis gambale ya ning bosmu ya. Oke, golek aku mesti anak Lupi. Anak Lupi ya. Kowe mbok kongkon opae ya kok mbok kon bubut barang iki. Tak serempet baling-baling gase. Kok mbok kendoni kabeh bot bubut iki. Kendoni piye mbaute muter iki tak trek trek trek. Kapan-kapan we tak jak mancing. Gelem mancing? Gelem. Saradan? Yo. Ardu kawan? Yo. Nak ardu kawan nyapa we moh? Wisan kan jawaban negara tak tampil saiki. Lah iya ayo. Gelem ya? Yeah. Wong telu. Yo. Saksine nek. Yo, saksine nek wis janji karo dukawan kok ora gelem tak tempeling tenan, tapi ngop. Bar gone gembeng, bar acara gone gembeng. Gembeng acara apa? Gembeng arep digawe. Rame-rame. Gak rame-rame. Bos, iki tadi aku moro ning omahe. Pas nyari dukawan ki jane aku arep pengen ketemu Lupi, ternyata ning omahe ki minggat dhisik. Terus ki ketemu nang dalan ki rencana tak kon ngoperasi motorku ki soalnya nak masalah baut kunci-kunci nang apal iki. Engko karo sapa? Luki bledug tak kon ngoperasekno motor spotku ki, motor ulang-aling kuwi. Yo pokoke tak gone ulang-aling. Ya ngunen gak apa. Yes bos, kula hari ini tentang kesehariane pemuda-pemuda apa Kenongarejo iki mau aku metu jajal metu aman iya ning warung bandara iki ning warung bandara bos ki bos kata siapa saya enggak pernah ke warung bandara mergo dek ngipi aku sering nak cangkok nak awan tapi warungnya tutup ngono lho mergo yang ngerti dhewe aku atuh bos omahku karo warung bandara bos gak iso nak isu-isu peteng jam 7 terus moro neng anu gak iso soalnya neng cedak-cedak koma ya neng bakul sego pecel bos ngono lho. Nah ngumpul-ngumpul karo youtuber aku ya sering setiap hari ngono.
Ya wes ngono ae vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.